Rasane kok gak enak to, Bang. Alah wong karek mangane kok maido to Mbah Bel. Aja sok gampang maido. Wong iki lek tukang maido sok ning konone ditakuki karo malaikat. Aku Rama itu ancen gak enak. Kuwi ya padha ae jenenge ngono ya panggah maido. Wis to, kowe lek diomongi ra kenek. Wis sok ning konone karo malaikat tawapi bok. Tawapi nggo srandal. Tapi ya Endo. Arep endo piye wong ukurane lho mek 1 meter kali 2 meter kok arepe endo. Kita kon nyute. Alam mbuh ngomong karo sliramu iki nggarane erosi. Emosi bos, itu erosi. Alam mbuh arep erosi, arep emosi, wis ora ngurus. Omong karo dirimu mek nggarane wis kudu pegel. Wis sak karepmu dhewe. Tak tinggal ngalih. Ya, gak kaya nesu. Yo anger-anger wis iso Mbah Bel. Iso lah. Tanganmu wis krasa enteng kok ya. Enteng. Engko lek apa kuwi? Lek ora mari-mari nganu ae. Tanganmu iki diganti apa kuwi? Ganti apa kok? Diganteni tangane robot. Dadi rusak. Tapi wis lumayan lho. Klesreh lho. Iki lho, angge kok jumbane mah. Lha iya trono kuwi ndos ora doan. Lambi urung di nggih diumbah. Pah enek apa kuwi? Mesin cuci. Lambi rong nggih diumbah. Untung ana mesin cuci, cara aku iki manual ngene. Aduh, aku yo capek deh. Yo gak. Wis ngombahi apa kuwi cawet sing enek blekenyeki. Iso mang letong ora we? Enggak. Bang letong? Enggak. Aman? Aman jaya kok. Diingi aku sik uwanya lho karo sliramu iki. Ngono kuwi sosok lek jenenge pampers, lek enek enek apa kuwi jenenge enek kotorane ngono kuwi. Kreseke talenono set ngono. Aja kok celuk-celuk kong iki tulungono. Apa kuwi pampersku? Kok kamar mandi. Lah aku jawane arepe buka lawange kan isin tak rogoh ngene. Kuwi ra ngono iki. Biasane kan cantolane tak ranggeng ngene. Tak rogoh mlebu kresek bareng tak demek. Lah iya ta wis Lah, malah wis ngompal. Aduh. Wis ilmu perngompolan kok gedene. Tak jan beri tak rogoh kene, tak demek kok mlekene apa iki, tak dudut. Kok kuning-kuning. Kan mestine lek jenenge kuning-kuning kan jenenge kan ya taek to. Ngono ya dadak tak ambu. Taek bel. Ngono kuwi ya randangan malah kekel ning jero jeding karo kepuwen tetet trek. Lakuan ngono kuwi. Aduh, sok nang ki ora ngono. Ki digrujuk kuwi. Iya. Oh. Jane wong setruk ki gampang ngono iki. Ngono ki kene rasa ngempet ngene. Rada dipicek ngene ndak iso nih. Kayak rada ngene ngono kan akhirnya ndak nyeles ngene lho. Kok mesti kok ngene lho, akhirnya mak sor ngono. Enggak iso ngriko, enggak iso. Nyatane nganu ya, Bel. Lek kene kok pitet sing mburi sing ngawas mak ngono ya. Mburi dipitet ngene sing arep mak sos. Ora ana pilihane jane. Kuwi kudu dilas tamu, kuwi kudu dilasne utawa dikencengi bau. Iya ngelasne kok. Ya sos. Dang, jereng-jereng terapi jereng-jereng kok malah oming omon ya. Nyapa kok jipun ngene. Ngene kok. Ini aku ngene. Lah kuwi layar lebar sapa kuwi? Tak mono begini. Jembreng ini sepiro kuwi? Tamu sak. Wonge sakmene layar lebar sakmene. Tias kong. Kasre lho. Ndang gek ting anu. Tak brujukane nganumu tika ampulmu kuwi. Wis jan. Iki jamu anu apa kuwi jenenge motor. Bisa dirubung lalur lho. Ndang gek ngalih tak brujukane. Aja dicingkun teman-teman. Nah, kuwi jenenge terapi tangan meremes-remes. Jadi karo jerengi karo nganu kan terlatih bendina.
Yang ini bojomu lho ya bendina mek nunggoki yang ngene iki. Terus kok lek beras entek piye? Tukuno. Lha iki tuku apa ya resek apa piye? Wong ora kerja. Mulane kowe ndang mari yo. Lah wis mari tak tinggal kerja. Aduh, mulane ndasku nganti botak, bathukku nganti mentol iki lho kowe mikir ngono. Aku pokoke ra ndidikne bathukku iki mentol lho. Ya wis aku tak ning gone lek Mas Acati tak tinggal ya. Acati lho. Iya. Aja geblak lho. Ora geblak. Aja ngletong lho. Enggak nekak. Engko lek nglentong tak keruk, tak pepeng, lek garing tak kon goreng, dikeki misis kok pangan. Ya wis. Paling sik. Golek mah, hati-hati. Iya. Dadah. Lah. Ubi arepe dulin. Umi ndek rumahe. Ya ubi. Ya. Wong yan kemana ndi? Wong yan jane nang ndi iki wonge? Koyan golek bojomu lho. Walah, golek bojoku. Sik, Bel, aku sik ngutek-ngutek power, entenono tak susul. Ayo, Bel, Emang dhewe rene. Oh, untung ora guling. Ngono ki wayah ya telepon apa piye ngono. HP. Oh, akhirnya duwe kok terno. Yo, terapi, wayahe terapi. Wis diterapi nang kene ae wong nyusul ae. Yo, kapok. Nyusul yo terapine nang kene. Sik, ora sak kucikan. Tak kuciki aman. Ora guling to. Siap dak nganu sikile dirone sikile kuwi di wes panas to justru kuwi nggih nglatih sikilmu ben panas kuwi terangsang ngono lho kok ojo nyekebek lho yo lah iki panas memang ya ndang dilakon-lakone ngono lho. Di ngene lek panas diangkat sitok. Oh, ngene iki. Kaya kirek kuwi yo ngene lho. Wah, ngono. Yo, maju nek, ayo. Lah, wis ora usah mlaku. Lho. Iya, terno diangkat sitok. Lho, piye? Ngandi to kuwi? Woi. Ya Allah. Lho terno nyusul rene yo. Bentar, diangkat sitok ben aja panas. Diangkat, ya tak kucai. Dah, sitok ene. Ora usah mlaku. Ora wis hop. Oh, wedi nek medhi kok piye kok. Tangane ngene. Ngene ae. Oke. Nggih nglatih iki ngene. Terus ngene. Nah, iki ben nganu dikeplaki dhewe ngene. Ora dikaplok ngene lho, manung di ngene. Yo. Terus ngene nek. Oh, yo. Ayo, mundur. Tit. Latihane kok enggak ngono. Mundur mundur yo kan teng madhepe Panggarono, Mbah. Bel, Dedes. Ya, sikile padha sik. Aduh. Lah panas lho. Bel. Madhepe rono. Ih, aduh. Kiwa iki lho, sikil kiwa. Sikil kiwa gede, mundur dah. Nah, lho, kiwa tok, kiwa, mundur yo. Sing kiwa tok. Nah, sing kiwa tok terus sing tengen ra usah. Sing tak. Nah, wis sing kiwa. Yo, sing kiwa. Sing kiwa. Aduh, selak panas lho. Nah. Go. Tit. Wes, maju neh. Lah kok ketes kuwi apa? Ngicrit iki. Ngicrit neh ta yo bel yo. Wes panas, wes. Leren panas. Terus sik. Berhenti. Gerak. Siap gerak. Iki dicepot. Hormat gerak. Ting. Zo. Kiwa. Tinggi, Bo. Aku balik. Layu.
Ayo, mlayu. Terus